jaran kepeng mangan pari wak bandeng dibumbu Bali. Aku heran delok cewek saiki nek ro arek ganteng tingkahe kaya petik kate ngendhok. Saking wedine gak kaumanan Joko. Wis menek ondo tiba ndlosor nemu rondo bokonge sak webor. Sanda, ila baila, ila goza, ila canta. Aselehe, hehe, hehe, resepi unova, mahapi an kebuki an bidibi. Aselehe, hehe, resepi unova, mahapi an kebuki an bidibi. Na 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 na. Gede bokonge pinter goyang dhewe. Suliati Suliana numpak sepeda kok liwat Jawa nubruk wak lurah tiba meluma katoke bodah gak kena ditambal. Mangan lemper keliru brubi tuas diuntel-untel gak sida dirabi. Aduh, sir-siran tok 6 wulan gak dirabi ya peok. Roda berputar dolor saiki wis tambah jelas mengenai kehidupan cuma manusia dolor pancane terbatas akeh perbuatan salah dadi priyo ari akibat persaingan dolor saiki wis tambah bebas dadekno situasi tambah wong cilik dolor saiki rumangsa tertindas sing golongan kuat lak tambah
sifat kebodohan dolor nek perlu ayo dikupas tuntas perbuatan sing melenceng ayo di kanggo mujudna dolor dadi bangsa sing cerdas supaya masyarakat berwawasan aluh tapi nek tak pikir dolor pancen wis enak-enakan kepingin nyandang apik mesti keturutan mergo akeh bangunan sistem perindustrian kanca-kanca sing kerja mesti nrimo bayaran luwe-luwe nek malam minggu dolor wayahe gajian aduh senenge kanca nom-anoman nek jam 7 sore bopoh metu toleh hiburan perlu kanggo ngilangno strese pikiran nek dadi wong tuwa ning ayo sing ati-ati nek duwe anak wedok ancek-ancek pucuke eri anake kenek pacaran nek mule aja bengi-bengi supaya slamet jaga harga diri mergo aku biyen wis tau ngalami kenal arek ayu ana pasar aturi tak takoni jenenge jaring akune Vivi bareng tak terno mulih nang laban tibake jenenge ngatem ajak bener
metu ngip-ngip ketok irunge tok disenggrang arek-arek balik mlebu maneh brosot. Asline isin rek, trobos iku kon delok iku isin. Gak mergo ganteng ngono enggak, trobos iku isin. Mergo kon delok iku isin. Isin karo keparane ya. Perkara apa, Bos? Perkarane gara-gara kon iku. Apa? Ya pemain gone daleme Pak Sumo. Ade dulur-dulur kene iki padha ambek keluarga dhewe. Ya iya, Menyanyi sok korat karit. korak karik apa? Lah kon menyanyi A B C D E F G H I. Menyanyi ACRJ kok koyo ngono. Apa? Ketara temen kon gak tau duwe kaset. Apa kaset iku? Disetel-setel apa? Iku kaset. Lho lah ya kaset kon mangkok kaset. Sing bener iku kaset. Lah iya. Kon mang kaset ngono lho. Keliru. Sing bener iku kaset. Ayo kaset. Lah kon mang kaset. Set. Set. Kaset. Kaset. Set. Set. Kaset. Kaset. Oh iya. Main lho kene dilebono kaset menyanyi iki di sorting, disorot. Iki di syuting. Di syuting dilebono nang gone divisi VCD. semiliki di VCD. Jamal Kadi VCD. VCD. demiki si VCD. Kula isi. VCD Yo. bener wis aku tak ngijoli kesalamu mang Ya. ngijoli kesalamu menyanyi ACRJ kata ayo Lah direk. ayo izin deh menyanyi ACRJ lho 1 2 3 plek Wis triplek iki lho. barat lho 1 2 3 4. apa Wong gak ngene lho, Bos. enggak apa wong apa bu dewe tak menyanyi ACRJ 1 2 3 4 ha ya ngono gak ono titik kok tak tambah 5.000 cocok gelosor kodok ala apa aku kon rangsang iku lah ya joget kaya kon las kecop Las kecop. 1 2 3 4 kancane disembur Gatik ngaber. kaya iku Michael Jackson Ya Mick Jagger. oh Mick Jagger Ya. 1 2 3 4 ha Trialago Trinoko Sari Koko Beluk dem dem di bola-bola jenang katul dolan awan-awan delok nganten ditenono besok gede dadi apa odang baku enak baku sedang cangkok engkak-engkok ana arek wedok lungguhe ndodok gak gawe katok tak delok ketok Sapiro? sabatok Tutup. lakon ada takon sapira Areke lho sakmene apa sakmene? lho lah ya ngono lakon takon sapira sabatok wis gak menyanyi liyane berapa menyanyi ayo terus banter sopir iki rek mlaku kok genah ayo dibuwanter mlaku sudah wes Kayak gredes kaya ngawur. gak ya carane wandukur kaya anu iku film gone cepet Camping. Iku nggone wong akeh kok. menyanyi sing kesenengane dulur-dulur kene Ya. oh tak menyanyi kesenengane dulur-dulur kene Ya. mendem kedokan Kedokan sih, Bos.
Wedokan. Oh, diganti ya? Diganti untumu ah. Ket ben wedokan. Mendem wedokan wong loro. Iya. Aku anake awakmu mbokne. Oh iya. Ijek motor ya? Iya. Tak kira gak teko, Mang. Iya. Coba. Garet ana cret ya cek gak ndelok rene kan. Cek bendino ndelok ae. Syukur kon gak ketok. Ketok gak gawe katok. Lagu apa, Mang? Mendem wedokan. Aku anake kon, Mbok. Mboke. Mboke. Lapo rek? Mi, Mbok. Bos. Nih. Kon iki gak tau nyetel kaset ya, Won. Kok lapo lho. Nek mboke aku njaluk dirabeke. Terus kon. Oh iya. Karo sapa tole? Tole sapa? Tole iku lho. Karo sapa? To. Tole ya. Le. Iya. Mboke aku njaluk dikawinke Karo sapa tole. iki asli kon. Oh iya. Aja ngombe akeh ta. Karo sapa tole. Karo arek kene ae. Hihi. Gara-gara kono. Mau menyanyi kok dibanting sih, Bon. Wis gak menyanyi banting-bantingan. Menyanyi kok, Pak. Supali sakno Supali. Aku engko tak melok menyanyi aku ngono. Oh, Supali ya. Supali. Pancene arek iku termasuk bintang sinetron. Jadi lagune tambah luas. Selamat barang slametan bidin. Iya. Pamundutan sing gak oleh dibantah. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Sembara bunuh dia. Lagi suara sing digawe nyanyi Mbak Dukun sing paling pas metine suara Liwon. Kon mau nyanyi Coba. Sing setengah serak-serak non. Setengah serak-serak. Aku lagi gak serak. Ada Mbak Siduk. Siduk. Saya coba. Ya. Pagi-pagi sapi. Siang hari Kebo. Sore hari det. iku lah sabu-sabu. Oh duduk ya. Sing Mbak Dukun iki lho. Mbak Dukun. Ada Mbak Dukun sedang obati pasiennya. Dilu entek iki delok tak. Gak nutut riyo ya rasane. Iki kok bejat. Balik-balik kon pangan ae. Mikir lah. Kapan wis sip ya? Wis mikir. Nah, saya coba suara terus dhisik. Ayo tarik dulu. Saking ngapale jenenge dulur tak turuti ae. Karo nek
Aja dipenek tawon. Masih koplokku saiki ketularan koplek terus muni ya. Iso. Oh iya. Coba Pak Dukun. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Kondom kata. Lah lagune ngono. Kondom set, Bos. Biar lewat yang satu ini. Tenang dulu, biar lewat yang satu ini. Iki motor lanang, Bos. Motor lanang. Montor rombo. Iki anake melok mrene. Anjene jalan raya. Abot-abote anu Pak Sumo kepingin menghibur masyarakat kene. Sanajan tanggane jalan raya tetep nekano kanca-kanca karya budaya. Lungguh. Awak dhewe A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. kan iki ditanggap. Saya pernah Kale longgo. ajak undungane. Ayo tutup lagune. Ya apa Mas? Tekan. Ada Mbak Dukun. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diperkosa. Disalahke kono. Diguna-guna saiki kon won. Terus aku sing dadi dukun. Aku sing nyutradara. Nek dukun aku iso. Wis pokoke bagian perlengkapan aku. Ada Mbak Dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Ambil segelas air putih, pasien langsung disembur. Aku iso. Bisa dadi dukun Iso, ya. iso. Pinter kan ditane. Aku iso dadi dukun. Ya aku iso menyanyi kon dukune wis. Aku wis iso. Kon sing nyanyi ya? Heeh. Dukune aku ya? Iya, Wongkoh kon kok. menyanyi kok bongkok. Lho lah iya kon sing nyanyi. Lah iya. Dukune aku. Heeh. Ada segelas air putih. Iya, Modar kon kok. menyanyi kok motor. Eh, Loh, ala apa? kelas Oh ngelak. kebablasan. Gak apa-apa. Wes, siap. Oke. Siap. Kamera, action. Assalamualaikum. Ya. Wis jawab. Wis gak ada assalamualaikum. Loh. Kata assalamualaikum, Mas. Gak Karo. Ya ya, Langsung nyanyi. lanjut nyanyi. Wes, suwe ku tambah. Wes ya. Wes ya. Wes lho. Lah ya wes bos nae lho. Iki mono wis disiapno gak ngene-ngene wis langsung nyanyi. Ayo ngono. Gak kau lapan banyu larang. Banyu larang apa? Lakon kepingin kongkom 3 dina 3 bola keturutan. Dari sapa bentang kapan mrene aku besok dicelatu kok biyen kok. Lah biyen zaman saiki wis merdeka kok. Nyocot ae. Kita apa arek sikil tak pecah ngono. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil teman sekolahnya, sambil teman-temannya, sambil temannya, sambil teman sekolah, sambil apa? Komat kami. Oh iya. Sambil komat kami tali. Sambil komat kami tali. Komat kami. Nah
lali ya sambil komat kan. Iya. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan teman sekolahnya, dengan teman sekelas, dengan teman-teman, dengan komat kami dengan warak, ya dengan warak, dengan waraknya. Cegah entos tak cakar raimu kon kok. Lah dengan apa? Wis ngene. Aku wis dadi dukun. Apamu pancet nyanyi? Engko nek salah benerno ya. Ya, nek salah benerno. Dukune kon. Iya. Sing nyanyi kon. Iya. Apa? Ojo lali adik ya. Oh, beres tak walesno kok ya. Aja kene biasa pojok kono. Temen to Dik ya. Iya. Kan iling aku. Iya, iya. Mukaku sudah hancur. Beres. Engko nek salah elingno ya. Ya. Dengan komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih pasien lalu disemprotnya. Wis iso. Iya. Engko elingno. Dengan komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih pasien lalu disemprotnya. Iso. Soal air pemunggah motor. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air pasien lalu disemprotnya. Iso bos aku ya iso dadi dukun, Bos. Aku ya iso dadi dukun. Aku bisa. Kon iso Abus. Bisa. Aku ya iso. Kon iso Dik. Iso. Aku adem sari. Coba merah. Tapi lah iso aku lah. Kok basah? Sing gendeng tambah situk. Mampras aku wis dibelek. Ketringe wis dibelek. Lare dibubuti ucul maneh. Iku mah gak pete horn. Kudu Apa? engkes. Engket. Halo. Halo Pinky. Halo Lala. Halo Po. Disot yang ijak. Iku wedekno, gak iso gede pancet gak iso Yo, gede. digedhekno. Nah, ngadeporono disoting sing jelas. Nah, melet. Lho, derek-derek ilate ngepang. Oh, tak sogrok bosok kono. Ilah tok ngepang. Menyanyi gak karuan kabeh. Lho, sing marahi liwan lho. Lagu kok pating pecotot kaya codot moncrot. Sepurane ali sore kakean ngombe aku. Lanjut jombene 5. Ngombe apa? Insa. Hah? Insa. Lah kok 5 botol. Lah botol iku iki. Botol ngewangi. Aku mang sore kalau pesen tak 3 gerat. Lho, Telung gerat. lah kok akeh li kon ngombe iku. Loh, Berat. Lah kok akeh kon tek kon telung kerat. lah ya apa? Kon ngombe ta? Lo tak dol. Melok total bir kon. Oke, menyanyi ku sing temenan ngono lho. Menyanyi kok pating pecotot. Apa? Hah, yang ngluyur. Nguyur mendukun mana? Awakmu dhisik Acarane nek gak salah ya. Awas, Bos. Kok gak kenek sih? Lah ya apa ngono? Kagak menje. Menje. Lagu. Eh, Kok gak ada motor?
Teng Siji, teng loro, teng telu. wis jam 3 ayo mulai ayo. Masa jam 3 sih? Lah iku teng pinten? Musik. Musik kan. Oh, Suara gitar. ayo lah mulai kan. Aku kan malu. Insyaallah. Nyanyi. Akeh di sapa? Insaf. Kopeng bodhek. Sapa krungune terobos? Wong insaf kok isap. Lah mangke usap. Goblok. Insaf lah dirimu. Dilebani ndoke ulo. Gak iso telek wedhus kena aku ku lho. Kapsul. Apa mang katane? Oh iya. Samsop indandut. Insap, insap lawan. Tutu. Insaflah dirimu kasih. Mengapa aku tak Ono nyanyi aja Dik, gawe gaya mulet-mulet ta. Jangkrik. Aku merangsang goblok. Oke ngene. Gak tahu ya aku dengenan. Halah motor liwat-liwat terus. Wes akeh nang. Banter. Biarkanlah selalu menjadi lara rindu sakit hatiku. Aja ditrit, aja ngetril suarane. Gue ngene nah. Iku mang Indonesiane, Tulisane Jawane. Jawane rek. Aja padha turu sore kakiku. Kak. Iku Jawane. Ate kaki. Kakiku ku kaki nini iku lho. Kakiku karo niniku. Goblok. Welek. Goblok. Kono nek menyanyi goblok terus kaki kayak pamul. Pamul, kayak pamul. Lagune lho sakene. Adoh kono, adoh kene lungamu. Iku Jawane. Teri meherban dia dil pyare hum nasti jawar lae upil sak jae. Hei, aja ada menyanyi dia iki. Menyanyi cewek sama main. Iku Indiae. Nah, lagu Dayak Dayak. Nah. Dayak. Oh enggak, ya. Iki Arabe. Alipat ka. Belajar ngaji. Kok iso alit peka sih? Iki Arabe. Ayafta'ul labain ladina
Jangan biarkan engkau menangis. Ilaihim sayyintau. Apa ya? Rada rono ambumu gak enak. Ifnillah fayakun lafain. Apa ya? Maju karo ndodok. Al-fatil kufa munjisti. Apa ya? Ngadeka. Supaya penontonnya ketok kabeh. Al-konidin. Apa ya? Obat watuk. Lah wis seru kok takon. Sampai tunggale arep iku mang. Duduk. Nyanyi mbek kono ngarai goblok kabeh. Wong alkoni dikane obat watuk ditakokno. Sampai tunggale iku mang rada rono. Duduk. Wah, Irek. Contone wong menyanyi ku nek gak cilik-cilikane tau sapa langgar, suarane gak iso enak goblok. Apa maneh kate gak tau mondok. Nyanyi yo suarane mesti cekak. Ala kok dhewe gak tau mondok ae ta mondok. Lho, aku 4 tahun mondok goblok. Di gak tau mondok kuwi. Lho, pondok Benowo 2 tahun. Pondok Chandra setahun. Pondok Jegu setahun. Iku belajar ngaji ta? Iku lah perumahan. Lho lah iya. Lah iya perumahan. Tambah arek-arek tambah suwe. Endi? Lah pondok jula-juli kan budaya. Pondok pesantren. Lah sing ngomong pondok pesantren sapa? Aku masuk ngomong pondok pesantren. Mondok. Rada maju. Rada mepet. Itu salah iku. Lho lah pondok. Sing Iku lho pondok iku sing wong kene gedhe lho. gondok goblok. Pondok sing mencar sing papat. Lah, iku gondok. Padahal sing longgo gak nempel lemah itu. Alah ngawur akon karo kodhok ta. Kodhok sing rambut dawa-dawa ngene iku lho. Ah, iku kodhok. Iku wong wedok. Oh, tapi kan dodok. Aku sing temenan. Lagune irama Padang Pasir apa njaluk India? Padang Pasir. India mudune Padang Pasir. Mere jana la satyam sifana teri meherbania dok melre dok benjo. Apa benjo iku rek? Ayu. Oh, benjo iku ayu. Iya, kok nek pengen benjo rono. Sido pikire ya redo ing. Haya. Kau pergi pulang pingsan. Kau mabuk tiada bosan. Di mana kau beli itu minuman KTI? Nanti kau ditangkap polisi. Nek telek. Ya apa rek? Kok adu-adu Mas. Lagune ngono. Lah apa mbok takon niku? Aduh. Aduh du. Begadang tidak pulang. Tidur di pelataran. Kalaulah begini hidup terasa mati, lebih baik kau mengaji. Samin deh. Lha iku dudu donga. Lagu aku wis ngomong sih. Aku kok ngono. India mudune Padang Pasir. Saiki gak modho nang Padang Pasir. Modonane bos, modonane jane. Lah iya lah mek mah India.
Iku mudune padang pasir. Ngono lho. Sakit. Habibi. Semburi, ditekek titik. Nah iso kan niku. Habibi. Megawati. Amin Rais. Yusril Isa Mahendra. Gus Dur. Yangkri. Takono nang gone mantan presiden. Duduk. Aku kok politikus tak. Lha iku duduk Habibi, mantan BJ Habibi kok duduk. Ya Habibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ku terusane. Sing delok ngaji ta. Aja nyolongan pitik ae. Rane. Nolong nokon ngono kok. Wong Habibi kok. Habibi kemarilah. Lho musik. Jreng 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 ngono lho. Aku musik ya? Iya kon barang. Jreng jreng jreng. Ngene kan kompak. Ganti kandhane mah ngopo semarahe. Ah. Supaya iramane padha. Kon barang cek ngerti. Jreng jreng jreng. Wis apal lah. Biyen ora perlu kok. Jreng jreng jreng. Jreng jreng jreng. Jreng jreng jreng. Tak antemi. Kasa jreng jreng terus. Saya musiknya. Iya tapi aku tak bengok dhisik goblok. Aku kan belum menyuarakan. Ngenteni aku. Oh, tak buat nang aja kapok kon kok. Tangan-tangan nih. Jeng jeng jeng. Habibi kemarilah. Jreng jreng jreng. Datanglah padaku. Jreng jreng jreng. Gak ada. Lik man jare dikongkon. Jreng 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 jreng. Iya, tapi pisan dong ngarepe mau lho. Burine gak ade. Gak ada. Kok ngrepoti ta? Rusak rek cangkemmu ngandani terus. Gak ada. Ya gak ade. Habibi kemarilah. Jreng jreng jreng. Datanglah padaku. Gak ade. Preketek. Gatek ya. Cocokmu ku mingkem wis gatek. Dari sing mburi gak ade. Lama hati menahan rindu. Allah yafa'amma yusbih hewan-hewan ojo menek klopo ngono duweke kang parmin dadi prawan ojo ngenyek Joko ngono mengandung vitamin Allah banyak amat fil sulit rembulane kok gak dadari ngenteni lintang kemokos perawan kene gak rapi-rapi jaring
dori rereng. Dori rereng. Ya Pak Sain wayang subuh numpak bis kota notol kol. Wongko. Syukur. Wongko syukur. Lah sekarang mbok bangga bangkano. Basa awakmu. Syukur. Lho apa iki? Apa? Bokongmu aja teke kamera. Bokongmu sing ngetno dhisik. Ana apa? Apa? Ana apa? Ana apa? Apa? Ana apa? Ana apa? Apa ana? Kak, Hah? Ana apa? apa ana? Ana Ana apa? Ketemu kancamu. Apa ana? Ana apa? Ana apa? Apa? Kon kok mlayu-mlayu wae lho ana apa? Rek gopur rek aja dianu. Sano rek gopur rek. Ana apa? Ana apa? Ana itu ana apa? Kena. Mangkane ta apa mundur sentak arek-arek. Apa mundur sentak arek-arek. Ana apa sih? Ana apa? Akono iki. Kok dikon ngomong ana apa? Ana apa? Gak ada apa-apa. Ana apa? Ana apa-apa? Wis tau mangan tletong. Ngomong sing jelas. Apa ini? Rek, timamu kok biayaan sih? Apa-apa? Rumah tak. Apa? Eh, Kancane dibanting iki rek. Ana apa? apa? Ngono kabeh. Sik tak delok enek. Kopeng mundi. Lho, wis tak delok. Wis. Wis tibake. Apa? Kan apa-apa iki, Lan.